rame ora. Cepoti pokoknya cepoti. Oh, mak pang-pak, ayo le. Yo. Mbak apa? Dalam. Bocah kok ayune ora njama, ora maido. Jare aku kok gak ayu. Tenan kok ora maido. Sindene dijo kanggo ki ayu-ayu. Jare Durhani tok sing ayu. Ora ya mau gur yo nglegakno kono lho. Wong lanange ya ngono. Asline iki dijo kanggo ki apik-apik ayu-ayu tenan. Mas, tenane. Tenan. Hani ki apa? Aja percaya wong lanang ki bener lambene mek siji tukang ngapusi. Gue ngiyem-yem kono, gue gak apa-apa. Si kono ben ayem. Ora. Ora. Dijo kangkon jenengane ayu kabeh. Ayu, Mas. Dijo laras kilo api-api ayu. Wis gak apa-apa ben kono ben seneng sik. Tenan kok no, tenan nek Hani Kusuma ki apa biasa. Tenan ya. Tenan. Ya wis enak karo aku ya. Iya, Hani Kusuma ki ning apa Ya to? wis gak usah. Nek karo aku ning kene gak usah rono-rono. Iya, bocah lho. Ya gentenan ngene iki yo wayahe ning kene ning kono ya justru Jarine aku tok sing ayu piye? Wis kono. Jarine aku tok sing ayu, Mas. Kono tak ombenane obat tidur sih. Apa jare diomben apa mau rondak tak karepan kok mentolo. Kok mentolo. Arep ning ndi? Wis gak bu aku tak karo kowe ae ku. Rumasak. Iki enak ceritane anu. Yun. Apa neh? Apa Pak kok guyu? Ora gitu. Napa mengke kula anu jenengan bisiki, Pak? Warna ijo kuwi jenenge botol. Sinden loro rebutan kunci. Kok kaya Mas? Kowe tak kunci ngarep ya. Kowe kunci mburi. Kunci omah ki lho. Pok. Ora. Nembang ya, Nak. Yo nembang. Apa, Mas? Nembang. Iki mau iki engko nyanyine cah loro. Siap. Hani karo Okwa. Ning bawane Okwa. Sing jeglek gareng. Alah, turah jatah. Ana sing nyuwun lagu ki mau apa gelang alit apa ki mau apa ki? Iya, gelang alit. Apa ki mau? Ya. Mambiat mayong. Nah ya, lek enek sing nyuwun gerajakan barang. Oh, nggih. Ana gelang alit, engko diaturke. Ayo sing bawa Okwa. Ya, engko nembange bareng karo Hani sing jegleng. Gareng. Ya. Nduk, Pak. Mambiat mayong. Ya, coba. Saurunge musike muni kok. Ya, Ya. Sing ngat-ngat kamu apa, Mbak? Iku cengkok. Oh, Cengkok like ngono. Oh, cengkok. Cengkok like. Lek arane cengkok kok iso ngat-ngat. Sesuk ki bar Setu kuwi dinane ngat, Pak. Ya, ngat. Asu, ya. Alah, ora nggo Suarane agane belamyang Jegleng. Sing jeglenge kowe reng malah sing wedok sing sorong. Sing wedok. Kok aku sorong ngono, Mas? Gak doyan to karo. Nek sing jenggleng kowe kaya wong cerumbak klopo. Kok iso kaya mangkon. Padahal wis dikutang ngat ngono kuwi mah. Kok iso kaya mangkon. Kowe aja ndisiki aku sing Iya jenggleng. iya. Ndang nek no. Ayo bar iki. Ya. Nyaran yahi
Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar. Kowe aja sembrono. Nek aku jegleng kene aja mbok gondeli. Ya ketekuk no bocah. Digondeli ben ora ngat. Kok sembrono. Masuk, he. Geser sebelah. Nyaramyahi. Wis mari ya, Mam. Lagi ternyambai kok. Kowe iki nek kumpul aku aja grogi to. Apa to? Wis to, engko bayar aku pek. Tenan? Wis entek kok. Yanyo Wasik. Wanda. Laro. Oh, Pak. Mak iso bandai. Oh, kowe aja melu loncat-loncat. Lah piye berarti aku? Coba bisa ngas, kowe loncat bisa ngas, bisa. Ini dah deh. Yup. 1 2 3. Yuk, loncat. Iki. Jarene aku gak oleh. Nek kowe meloncat, harga susu naik turun. Aja melu loncat. Kowe bakar kalori kok. Oh iya. Mau saurenge mangkat kowe treadmill sik. Wah. Bareng treadmill iso nimbang kok wah 24 bobote. Gini. Arek 56 ya nok ya. Ayo. Wah, ganti kene geser. Larelan kidul lelas angker hang keliwat Kayak mundur ya. Tau. Ya. absen kono. Oh, ganti kene. Dalam biangan Aku halang. dalam yang As bareng. Yuk. Aja takon. Alhamdulillah. Selamat ya, Nok. Tanah. tanah endiang Melare ku meliare Taman Sari Nuswantara Ya, nembang cah loro, Hani karo Okwa. Selain adu suara juga adu joget. Ya. Ya, yuk.
Kerajaan Banyuwangi Mas, diaturke. Ya, Opa dan Hani Kusuma. Yuk, kaya apa? Dados. Kerajaan Banyuwangi
Matur suwun. Nduhani gen negasike gen istirahat sik. Ya, heeh. Estu wes. Rong lagu gek jogete tanpa nganggo leren. Reng? Dawuh.